legene sanging alit wah jebul kakang kangko sing buka aku iki mau apa buka aku negaramu giduh negaramu kisruh Wirata diserang mungsuh saka ngarep lawan mburi ngarep saka negara Trigarta mburi saka Ngastina iki ora siadi sing tumandang ora bakal bisa pundhak pamandhanging paraku kawula ing negara Wirata mula tak jaluk kanthi banget sira tumandang gawe ya di barokah di Ratu Gusti Mukating kesing mungsuh Sinuwun Prabu Durbandana kapikut dening Prabu Susarma para gage luarana ya di wekah wekah piye apa ora mangerteni sapa sing rampik negara Wirata jare kandhangmu negara Wirata rampik saka ngarep lawan mburi ngarep prajurit Trigarta mburi para Kurawa yen nganti iki mengko aku tumandang gawe mesti wae bakal kakenangan dening para Kurawa baleni hukuman meneh 12 taun dadi wong buangan delik ana Kutaraja meneh setahun suwene aku wis jelek nglakoni urip sing kaya ngene nanging iki ana sambung rapete kelawan pundenmu ya sesembahanmu Prabu Matsopati kecekel muncul ben nanging